Iki mau bar dolan sedulurku. Terus saiki ning restoran The Muara. Kuwi arep dolanan Jogja Jet Ski Adventure. Nah, ini. Hah? Anginnya mantap. Iya penak toh, takon kono, aku ora ngerti takon apa. Ali go jago ngerti, kono apa kene? Kono penak sepi toh. Ya. Bocor. Bro. Bocor. Bro. Ada tuh kopi. Iya toh, penak toh. Ya, terima kasih. Ini karaku. Ya. Di wong Suriname to Mas, ngomong coba kok. Ya. Jagung kono apa? Apa kono apa ning kene ya? Kene ya, oke. Kono kae, jebok kae. Oh ya, ini liwat kene. Jadi penak toh. Ya. Ku nek arep numpak foto kae engko mubeng rono. Kaya ning anu toh. Berk. Karena mau penak Pak, ketok banyune niku kono pojok kono. Ya. Nih. Ayo. Iki delok menune ya, kene ning The Muara. Paket seafood family. Kok Mas karo nunggu kantornya ya. Ikan goreng bakar muara dan udang ini ya, seafood Pak. Ya ben delok sini anak aku kamu. Sama. Oh ya. Ya, halo. Ayo, api tanggone. Ayo neng anu, neng maring bodoh arep neng Marbitan, numpak perahu ayo. Restoran ya lah. Restoran ya kan numpak perahu numpak. Iya. Persis. Wah, sini saya. Penak toh. Sikil kita umpama penak ya. Mau bangun dengan ini liku, neng sedulurku neng Sangkeh, saya tak jahit neng Muara restoran. Karo bos politik semuanya Pak Budi dicek ngebedkan dicek mangan apa pinggir laut silir lagi ini seger ini apa ya penak seneng ya aku pesen es buah ditambah gula aku ra itu. Oh ya, ini natural toh. Iya, natural. Pak Budi lagi. Ini pacet. Woi, enak boy. Iki lagi pisanan ning Indonesia ya toh? Iya, kan pisan ya. Piye rasane Pak Jan dolan Indonesia? Kurang. Ya. Tahun ngarep mau kan itu. Oh, suwi. Iki siapa iki tahun ngarep ini? Larane ngirene. Itu. Salahnya apa? Ya, salahane itu. Nah, Kayak negara sini nama to. Kayak negarane. Ya enak to, iku to. Enak meneh to. Ora. Hah? Ora. ora pengen wiruh desane mbane. Ya. Ngendi? Bapak. Iku Cilacap barang, ya? iku barang. Bapak. Cilacap. Cilacap ya. Iya. Baik Cilacap ke ya. Indonesia kok. Iya. Apa golek negarane Pak e? Ya nek kono Pak wis kene. Desoe. Desoe. Iya. Tapi wong sing ame Saiki. Neng kene mangane piye rasane? Enak. Tak lagi teko pisanan to. Seger. seger ya, seger. Mak iki pedes Suriname. Bumbune karo bumbune sik seger Suriname. ses kesan. Iya. Suriname bumbune sik mantep. Wah. Iya. Nak Kurang syarat gini. yo nak Adep. kene nak njaluk
sambal terasi. Sak mangkok iku ngono entek ora apa-apa. Ora krasa ora Ora krasa. masak. Oh. Jalan Suriname kok. Oh iya. Keringetan. Iya. Ane kono Ajuma to, sik marepe Iya. Ajuma itu. Lah kowe entek piye? Kerasan. Aku kerasan. Oke, aku barang kerasan. Aku ora Heh? kurang pensiun kok. Terus Ya udah kerasan sik mulai meneh. lho nek iki kan kerjane KLM pengen duwe gampang to. Iya. Ora apa. Murahnya ngerti aku. Ya Mas Beni. Mas Beni, Mas. Mas tau stasiun ngarep wong itu Ya, meneh. ya, stasiun arep teko neng. Nah, aku ora duwe ngene to, apa jenenge velop. Dan velop iku saiki 3 minggu ngono Indonesia. Mulai balik ngono Suriname 3 minggu. Ya velop entek. Entek. Ngenteni tahun arep meneh. Ya. Ya iso juga nganu to, ora bayaran. Perlop iku nek cara kene ling arane cuti. Neng, Iki wis ngatur apa pestarane order wis teko. udah kabeh. Iki urung kabeh ya? Kae sih urung Mbak Lus urung. Kowe pesen apa, Kang? Ya bami goreng. Oh, padha Kare ayam. Ayam kip. Aku seafood. Kowe Aku beda seafood pada. Oh iya. Apa iki sih? Kowe duwe? Malah ke. Oh iya, oke. Ya, di seafood. Seafood. Iki tempe. Iki capcay. Capcoy. Ya. Capcoy. Kangkung loro barang. Takon iki Loro. loro. Ya ben. Barang. Enak tuh, Kang. Enak, Kang. Ya. Kami keseluruhan sama sange enak. Alam. Sudah iki ngenteni sambel. Dek ngenteni sambel karo anu kakap, iwak kakap. Ya. Piye nek iki Enak seger iki. bumbune mantep kan saiki. Saiki mantep saiki. Itu. Kurang bumbu kowe ngomong itu. Mau kira buat. Iya. Aku ora ngomong mulai sik mantep barang. Seger, Pak, seger. Seger ya. Sekecake lidah sekecake ya. Seket songo. Tawane. Tawane. Apa tawa ya piro? Ini kena sesta, sesuai sama. Tidak songo, lah ini saya bentar. Ya bot kan tak perlu loro. Ya. Kalau gitu, kowe ngomong Yo, Ora apa-apa. Cerita, Pak. ora ono ngomong Jawa tok. Jawa asli kene. Ajar Jawa. Tapi nek kowe ngomong Jawa kabeh wong kene durung ngerti pisan. Apa karepe. Kadang ditakoni kowe misale omahmu ngendi? Mau bengi telepon wali ngoceh Jawa kok belum. Kene kalau ki saiki. Ngoceh, sewengi ngoceh. Lah kowe misale ditakoni omahmu ngendi Wonosari no, udah percaya? Iya. Mau wong Wonosari modele ngene iki rupa-rupane. Apa kidul. Gunung Kidul aja, Wonosari Gunung Kidul. Nah, ini ngomong ngono. Ngomong ngono sapa? Oh, sapa? Kamu baku dodol pangang ingkung nang ngono. Iya. Iya, Pak. Iya. Lah kowe umure wis oke lah, ganteng gak? Ganteng lho. Aku mau awet, aku ndek bojo. Jenenge sugih. Sesuk Dadi after tomorrow dolan to tak ning gunung-gunung, Pak. Rebu ya. Tak ajak dolan ning gunung-gunung terus engko baline mangan ning dhuwur gunung ngisor ndelokke Yogyakarta nanti, Pak. Iya. Apik. Iki ngenteni diundang Pak Yatim ora? Oh iya. Lha iki wis sore. Iki ning Muara bar mangan Bali doan. Wis parek to, Kang? Bali ya, Kang? Iya. Bang. Balik enak. Kakak Adi. Maman. Muara. Muara. Suara. Lur iki aku karo sedulur-sedulur saka Ulan. Pak Poniti karo Mbak Lus. Piye Mbak Lus rasane? Ya, apik. Ya. Kesuwun. Kesuwun mau cari nemane nak nang Muara. Muara. Nah, Itu kaya dong berek Suriname. Badan berek Suriname ta persis ta? Padha wae. Mak karo dong berek Suriname kan iki silir kene. Kene. Iki silir kene yo. Penak. Lah kok ngerti no. Hah? Karo Om John, Bang karo John, ya. Toke. Oke ya. Seafood ya aku ndak. Jalan goreng itu. Tak cemplung. Lah, belum. Gimana ini? Gimana ini?